Suwuh Rebdata Pitana Wayang Bibir. Manakip Simbah Kyai Jenggot, Nyai Jenggot ingkang semare wonten gintungan. Manakip Simbah Kyai Kramat ingkang semare wonten peti. Lan ugi Kyai Sami, Nyai Sami ingkang semare wonten peti. Lajeng Mbah Mari, Mbah Wadi ingkang semare wonten Pancak Suci Dusun Tanjungan. Gusti Kang Maha Murah ugi Maha Asih, kabeh palengembana kagunganing Gusti Pangeran. Sesembahaning alam jagat rat pramudito. Murah Maha Asih Kang ratoni ing dina piwelas, namung dumateng paduka piyambak kita sami manembah ibadah, soho namung dumateng paduka piyambak kita sami anyenyadong pitulungan. Duh Gusti Allah, mugi paduka paring pitedah ing kita sadaya lumampah wonten ing margi ingkang leres. Inggih punika margi agamanipun para tetiang ingkang sampun paduka paringi kanikmatan sanes ingkang sami kabendon, tuwin sanes ingkang sami sasar. Ajine manungsa urip saka ayang-ayange dewi, artine kang manunggal nyembah Gusti Pangeran kang tunggal. Cecekelan liyane Gusti aja sira nikataki. Satuhune amale niku manjing ing neraka. Tapaning rasa nyegah ing panulungsa. Tapaning cahya paningaling ati. Tapaning gesang wirid dikir nang Gusti. Tapaning ati kita maos lafat Hu Allah, iku dadi kuncine lawang swarga.
Karso Rahayu kang sami miarso sinaretan pangesti luring kagungan pangesti kuncaraning bebrayan wayang beber kinelar rumpaka lakoning janmo pramila pepatrene angembo isining bawono kelir pinentang embane tawang nirodo lan awang-awang debo kaesti minongko bumi blencong ingkang hanelai yekti punika pasemon lakuning Surya Candra lawan Kartika gendeng monyo gambarake suasana bungah lawan susah tayon lambanging tarutuin anasir bumi geni banyu lawan maruta obahing kayon pasemon gantining mongso nengge patetnem jabang timur patet songon dukap dewasa patet manyura sasmita suruting yuswa ingkang kinarya bebukane carita anenggih negari kembang sari ingkang kaeka adi dasa purwa eka marang sawiji adi linuwih dasa sepuluh purwa marang wiwitan ana babasan negari setunggal dan upaya akan satus datan jangkep kali sewutan ngaturaken sedoso Polo di Grabu dia
Hospital Sangyo Prajurit Udakara 16 Bregada. Kawimbo Satrio Bayangkaraning Praja Ngayogya Karta cacah rolas awasta sadaning broyo. Rampak runtut danira lumaksana katingal sembada dadya dadaning kiwu. Ambata rubuh surak gumuruh kawimbo swaraning tambur slumpret menyang sangkakala. Pangempreteng dwi pongo pangingkring turangga kabarung kumrincing ing wahana rata nenggé bathiking wesi balitung. Pulo serani kelawan wesi mangangkang kalamun kapiar soyayah grah kapat ing mangsa labuh. Prajurit gajah lumampah kaliyah kaliyah sinawadya kang nitih turangga umiring wadya panyutra sarwi amusti tandrasa sinambung prajurit kanoman marta lulut sura geni Nirboyo Wisomarto Sangkrahan Singonegoro Priantoko Kamandungan Tuen Mijil Pinilih Kunggianing Wadya Tinindihan Sang Nindo Mantrimuko Pengebit Prajurit Tanastro Klayan Prajurit Waudoro sajuru-juru katingal runtut baris lumam lumaris kat yo binayis cacar-cacar kat yo mas kentar abro pusmo busano niro abang jingo wilis sinduro biru moyo kuning sinanglik engkang cemeng katingal regemeng busana petak katingal memplak kadya babaran perak hajati ngarang kang ponang sandoto sinelo songsong agung motho lawan gedhera tinun ngendanu duwe jarun tek lan umbul-umbul kalamun kinandra yayah imondo katiyuping maruta mondo kawistara baris malengkung kaya gluwung uruteng marga pan yayah tejo kalamun menggok pindha tak saka ingkang lagya cumbono sinigeg ingkang lagya lumaksana gentia nyambet cariyos duwi makondo anenggih punika to ingkang lagya sumewa wonten negari kasatriyan sigra sigra sigra. Hana sira dewaji pecaten nanging sengromo lan sa
Margo Layu Para Denowo Pepalange Margo Kuwondo Jrebabah Ludiro Kutah Lambah Lambah Katrajang Panah Sisaning Walandi Kartah Sehyuwono Samyo Anggem Prang Kendrang Yayah Tambah Merang Katrajang Ing Banjir Bandang Eling-eling sifating walandi kados yakso Hagra Hagesin joto akaryo guru Mawalikan kridaning yakso Lonjong mimis playune sinambi Abedol wit banian Nulio kuondo Nindiling sirah Pamrih asung asasmita gawe dirising bangsa sisane rono gono amung tantun blethok lelejekan tilas kambuling tiyukang kurta umangsa yudha Rogolan laler Katingal miber Habiter miter luru batak Sisa neng denowo Sifat kuping mlebu jurang Terak kuwo mlebu kuwo Jerih kalamun Kapriwoso dening sang Andon lono Purnaning Bandayuda anyerangi suruping arko Sang pekek nulia sumene wonten nandaping reksa gung Lunging pangesti sigra netepi jejibahaning agami suci Manembah mring Gusti Sedakep suku juga menengahkan ponco trio Netro mandeng pucuki krono Pemah sumeleh punang rosa mahanani Pinanggihe sang bagus Klayak jatine kang sinembah Pacar bumayane Pangeran Yuto Kusumo Dupiwus Mungkasi Anggeniro Semedi Gregah kaya binukah Dupi Miar sopeksi Manyuro Rame Mahumu Toyo-toyo risang pangeran Yuto Kusumo jumeneng saking palenggahan nulio lajengaken lampah kadherekaken sanggya repat kuno kawat tindake sang pekik mandhap saking gunung pindane sasangka ingkang lumaksana Lonan datan sumengko Oh.
Cinta Bimo Sekti. Ana nggih punika sang panenggak Satrio Pinandito para kekasih Pangeran Juto Kusumo. Ya aja juluk Kiai Sambi, Pangeran Yuto Tegoro, Pangeran Ningsih, Satrio Gagah Birawa Sebading Warno, Godakwo Simbar Jojo Rawis Ketel Kinepel Sisih Urto Mahambek Kendel Kendel Bandel Lan Kumandel Dupi Wos Sampat Dani Ron Rasuk Busono Sang Panenggak Bio Cancut Tali Wondo Cancut Ujare Wong Acincik Tali Wondo Mencengake Tali Bandangi Wiwit alit sang Pangeran Juto Kusumo lelungan datan nate nenitih nitih titihan karemenaniro hampung lumpat pramila sang Seno Singgo mata aji mandolo ungkal bener lawan blabak pangentul antul podo sakolo ono angin bayu brojo sindung riwet lan angin garuda kondo arut dian Pangeran Juto Kusumo gyo klintir kumbolo seblak sampur tanjak rongko sikil kiwa mancat panolo suku tengen dan uncalagen saben sak jengkalan sak lojono adoi Jengar hapung pantun peteng remeng
kasebut ing purwa ratri. Tanpa kenono ana mendung tumiyung kaloran angin lesus pinusus kagondo parus. Peksi terus ingkang lumayan kekancangan luru pada ikan. Karono pulang calaran cawai ketat susul cawa terus mor prakepo madyaning wono hamung patikal regemeng wit ingas jajar soko sinelaran du alas kalawan jati kumoro agar dia ngerekso mandiro oyote kawer pating saruwi kumrebyah lirik pating yakso puro pang aga kiri si anu ngekuni kok engkang awaso wono jati ide sinebat pejaten ugi katelah pasiran kondo pahit gawat kaliwat wingit kepati tanek ono jalmo poro metu takcin rahayu toto jelan wujud kono hanane ngelamun dinalu rono sucane prato pramono jati yang ikuti kau kahyangan dangkah dangkane dewa panggoda tuwin pangrencana awasta kahyangan dangkah mahuri winastan kawat kaliwat wingit kepati karana ing mriku kadya sramaning para dubriksa baju barat kendhok warudaya engkek-engkek balung atanda jeng setan prikrayangan sapa sasar kupus menyat sito madyanen wana pejaten katingal singut kaworan geter akarya tiris aja lapak manungsa najan seta wana kang demen sembrono yakti bakal cinemplungaken ing jurang pengalapan prabila saben tumrap juruping surya wadya pasetran satriya kang rencana nenggih ambah ambah getuning wabah memedi colok banaspati wewe bang wewe putih gendruwes menyancok tuli
Jawa ana gondo tanpa ono pating cengenges guyune buka nangis katon kumrep ya lakon adoh kapiyanto suro dan telah ilang kosa tetahing dalu pating grenggeng pating grebeg lamun sinawang srana sunaning pramana katingal gendong grantok kapiter ing pasar katelah ing tatah punika pasare bangsa lelebut
ajer luhure pandira sorote pancar hanelahi naratas nyunari kurayaga temah katingal edlo prenahe pendapi kasatrian pinanditan Puraya enggah winangun joglo pinayu sirap galihe kastuba saka guru reksa jati wasesa dan ukir lungengkan kadung rumambat manghayat minggah sinakap ugut seloko menur pinetho sekar terate kang nedeng megar ompak gemsela kumoloso pinatik akik wangun gambar peksi jiwa jiwa jerambah cecobinan sela kartiko tinalasah sela koco narates prapteng talunggakan sela kresno tatanane tinoto mirip tinundo tundo nircinandi palataran jembar kinembok pepasret sesekaran nengge kembang baku nginunu pinggiring beci sekar terate kumambang madyaning blumbang melati menur tuweh mawar jajar-jajar uruting banon sekare abyor kadya rinonce ronce luhuring pendapi wonten tejo wakowo angawuwo kekuwunga kekuwunge amuwo wilis pamrebut probo layak corotik iwang pratonggo pati punika sukseskita lamun ingkang mangosromo wonten kasatrian Diponegoro yakti satria trahing Ngayogyakarta inggih kinacih sagung adasi
wonten gubuk alit dumunung aneng tepining wana. Raksa gung hang rembuyung kang hangayomi tetelo katingal menjilo pranahing gubuk. Pasitan inggil sinung wit pucang jajar songo ing ngarep tinaneman parigoga lan palawija. Tumpang sari datan keri taneman lombok terong manggen ing pamijen saking ngandhap panghayat minggah pinapar winaroden binario margo dupi maget wiwaraning gapura margo manghayat winangun talundagan dumadi saking sela sumayana tinata tinunda tunda dupi wis prapten palataran jembar pinggiring rinis banon pinulas jenar ing mriku katingal wonten padhepokan Adipur Joglo sirape kayu cendana sari kinancing wuwung tembaga sinangling saben sajengkang sinung rerenggan pratimo sloka pinetha peksi garuda kang arsa ambah agekono saka guru kayu jati wasiso ukiran lunging gadhong rumambat minggah inggil cinaket ukup parunggu sari cakrik sekar tempoko umpak geng sanggaring soko nenggih sela kresno kinebyur akik linebur dupi wanci dalu kasretan damar lisah jarak lan golo-golo katingal mobyar pindo sudomo kang ladyo pandrah gerambah cecobinan sela marmer sinduro anjok talundakan kyo sinebran pasir nilo pakojo kerik sinung balubang kinaryo miyoro mino pengae balubang karenggo pratimo embane kenyor mojo engkang lagyo angang sutoyo padoning pendapi tenon kukus kumendai mawiyang sinartan bodo arum menyan ratus nek guru rasa molo anu gaya punika kinarya pratanda ing mriku sramane brahmana awasta pertapan gintungan Kundalini inggih sinebat padhepokan Gebal Sada.
lah si teto engkang mandepok wonten pertapan gitu bang. Puniko pandito linangkung kalatung seti mondro guno turto kinasih dining sangyang probo cono wenang sinabeno dosono maniro sang wiku tibyo peparap sang begawan sang brahmono wujud rewondo kusiko sito kamrasuk busono kadewatan swarga panglawung anenggeh gelung minangkara cinandi renggo pupuk mas rineka jaroting kapal sumping pundak sinumpet anteng-anteng panunggal maniking wari sang senggono ugi hangagem sesanggan nogo bondo kelat bahu rineka balibar manggis gelang condro kirono kampuh polek bang bintulu adi rupo abang putih ireng kuning lan ijo moyo moyo paning setinde boro binelah numpang wentis porong dapur nogo rojo pinongko ke kancing ojo dupeh wujud wanoro yatisan begawan gentur topo manteng sumedi turto hambek berbudi bawa leksono enguni tilas senopati nyarengi hari respateh tampu nawo begawan anuman lenggah madyaning pratobakan labet hanampi tamu poro bimo suto nenggih satrio pinandito Pangeran Yudha Kusuma ya hajejuluk Kiai Sami Pangeran Yudha Negara Pangeran Lingsing para Bima Suta lagya nandhang duh kita katitik saking lekering wadana tepunging wembo satrio tetigo samyo prihantos labet tinilang murco poro pepunden kajaten mongko boten pepayon sruduk kitaning penggalih hambabar lan hamiter dumadihing negari pejaten kembang sari ngangkritan
sun kemring ibu berkiwi. Negari kembang sari dumuneng aneng madyaning nusa. Keblat Purwa winatesan bengawan gonggo. Keblat Pracima nenggih samudra Hindi. Keblat Utara winatesan gunung Sindoro. Keblat Duksina tebining wana tunggul. Nalika semana negari kembang sari nedeng ngancik jaman Suwarna Dwipa bebasan suket godhong kadya rewang binasakaken. Kayu sateklek godhong sasuwe maweh daya hangge sai. Lire sudra tumekan Brahmana kesangira datan ana kang nutuk ami berarti kuruping mager makarya datan kuciwa temah mulya tambah brana. Dasar nagari kembang sari wis katingal ageng tur inggih agung. Katingal ayem tur inggih ayem. Karta raharjaning praja katingal menjila bebasan tan wonten kandhang pinalahan. Raja kaya anglar ing pamonan suruping arta samya wangsul mring kandhangira. Para warga sembada anggenya memitran gesang bebrayan daya dinayan. Brandal keju tan wantun hakanggu sedaya samya sumire datan kaprewasa ing Bandawala muhung adrih rukuning warga. Kalajengking panyandra negari Dwiraka binasakaken panjang punjung. Gemah ripah loh jinawi karto toto tur raharjo. Sampun paripurna lelampahan manakib Simbah Kyai Jenggot ingkang semare wonten kintungan. Lajeng Simbah Kyai Kramat Nyai Kramat ingkang kalebet Kyai Sami. Kyai Sami ingkang semare wonten
bekti lajeng simbah mari Mbah Wadi ingkang semare wonten pancak suci nuwun nuwun matur suhun.